mana buat Niken Salindri. Iya kan? Rame orang. Rame banget dong. Rame banget. Kamu bahagia gak malam hari ini? Bahagia banget dong. Masya Allah, kamu cantik sekali sih Ken. Ya Allah. Ya Allah, ala. Kamu mau kemana? Kita jangan jauh-jauh. Aku gak bisa, gak sama kamu itu. Aku tak gak gede loh engko kena ada dipot tisu kok ya. Udah. Biar aku lapin. Ya Allah. Ini sayang. Aku lapin ya. Kamu itu. Nek maca buntul-buntul tadi kok. Mana kegerem. Oke koyokan ya Ken ya. Ya Allah. Masya Allah. Bukan, ini keroan. Oh berkeroan. Kenapa sakit ya? Enggak. Kenapa? Ini linu. Oh linu. Niken Salindri kok linu. Pekerja keras. Oh iya pekerja keras. Bisa enom pekerja keras. Contoh kayak Niken iki jan aja kayak ngene iki. Tuwek-tuwek rana-ranaan yo kan yo. Yo kan wis pokok. Ya ora leh ngono. Yo lapi piye? Hah? Lapi ya ora. Ya bener. Oh iya. Malah ngejlok nih. Oke. Iki piye? Nyapa? Aku mungkin bisa diisi sapa-sapa dulu. Oh ya, selamat malam Sugeng Tanggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Malam hari ini sangat luar biasa sekali. Mau Mas? Arepe aku panggil kamu apa ya? Mas. Om. Kalau Om nggak pantas dong. Bude, sama lawan bude. Kok nyelok bude gitu kan? Mbak. Kok mbak lo? Aku lanang kan. Mau lah ya awak dhewe serok salin ngono to. Kamu tadi salin sama aku tadi toh. Iya mosok rarong kudu gowedi ngono. Apa nih? Klambiku yo kegeden mau. Astagfirullah. Iya, tadi alhamdulillah tadi sempat hujan deras ora terang-terang. Neng alhamdulillah Allah memberkati kita semua. Alhamdulillah. Iya toh. Akhirnya diparingi terang. Jadi kan munggah langsung terang iki lho. Alhamdulillah. Makanya ibu-ibu Fatayat ki saiki udah kelumpuk kabeh. Kok Fatayat iki piye to? Tidak Fatayat iki yo tamu iki undangan kok Fatayat. Yo ibu-ibu pokoknya. Ibu-ibu PKK, ibu-ibu Fatayat, ibu-ibu pengajian, ibu-ibu kabeh kelumpuk kabeh. Rata-rata sing delok ning kene mesti lek ibu-ibu, lek bapak-bapak lek jarang. Soale bapak-bapak kuwi wis dipenging karo ibu-ibu. Kok dipenging? Delokane kok lek nganti delok bokonge Niken Salindri ngono. Tak aku ae. Oh, dadi gara-gara bokonge Niken Salindri. Iya. Asli, Bos. Loh. Delok kan madhep rono kan. Ngene gur MC tok sing iso ngadepi Niken yo. Iya to ora jajal Pak Agung Tribuana masa ya pengen bokongi ngene. Ya ketok tapi tipis-tipis. Kita lanjut lagi. Sebelum dilanjut, engko enek dagelane enek peluak-peluak kondang. Pelawak kok peluak itu to? Ya, pelawake kan wajah kayak luwak. Ya sebelum lawaknya naik, kita mendoakan dulu buat kagem Deega Robi Atahullah, keluarga besar Bapak Agung Tribuana dan juga Ibu Kusnul Khotimah. Doamu apa? Semoga buat Deega Robi Atahullah semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua, tercapai cita-citanya. Amin. Panjang umur sehat selalu. Dadi lanang-lanang sing tenanan yo kan yo. Iya, dadi lanang-lanang tenan juga iki. Lho. Kok langsung aku toh? Yo, separuh lanang separuh wedok. Lho. Iya kan. Lek wong lanang ki ora oleh gue kerlip-kerlip ngene iki. Ku jare sapa? Jariku. Iki sing diseno lak yo dirimu to. Wis lali we. Nyong Mas sampean nganggo iki lho saiki tangguh kok malah mbok paidu lho, Ken. Aku kurang piye? Masa ta? Lho. Kurang ajar iki. Bener jare Mbak kurang ajar. Buat Bapak Agung Tribuana dan juga Ibu Kusnul Khotimah, semoga sehat selalu sekeluarga. Amin. Diparingi rezeki kang kathah barokah turah-turah ra lekak ning malah kebar. Iya, amin. Muga-muga diadakan acara campur sarian terus ya saulan pisan. Lho. Oh ya saulan pisan. Ben masyarakat terhibur, makanya doane kuwi mau rezekine kathah barokah. Mbek nanggape yo Niken. Iya no. Alah Pak, piye Pak? Saulan pisan Pak. Sanggup Pak nggih?
Lho, Padahal nanggap aku iki paling penak lho. Bintang tamu sak donya iki paling penak aku. kok paling penak? Iso dicicil ping 3. Lho. Niken iki Iya. cicilan piring. Iya. Alah. Isu awan karo bengi. Pelunasane bengi. Kok ngombe Lah aku obat. mau tekan kene mau kan isuk to. Oh, wis pagi. Isuk mau wis ditransfer Heeh. ya to. Terus awan ki mau aku wis di DP. Heeh, terus mari ngono bengine iki engko pelunasan. makane Pak Agung mau, ya Allah ndi mau. Ayo nyanyi maneh. Oke, ready? Ya. Spesial juga bareng Kali Jogo Musik Campur Sarinya Bojonegoro Niken. Inggih. Kemarin juga kita ketemu di sana toh, Ah. tapi krune padha ning beda jeneng grupe. Bu Allah ya Allah. Ya ora apa-apa. Iki iso diganti ya an. Apa? Grupe gawe iki to. Terus Heeh. diganti jeneng Mayang Karang. Lah. Ora. Boyo Mayangkara pisan-pisan ngundang Zainal ngono lho. Jare kayak kurangan MC. Oh iya. Gaso to. Lah ya sik kon njaluk nomor rekeningmu. Kok rekening to kan ge apa to? WA to. Ya pelunasan sik. Oh iya wis. Ayo. Monggo.
nyekseni terus manganku katon liya mangasi rasa sayangku. Spesial bareng kali Jombo Campur Sari. Bareng-bareng